Kung langit klap-klap, gunung meledas, hati panas. Tengkang dados mantunipun Kanjeng Firman Koko Prabu. Ini Koko Klengang nomor kalih naminipun boten wonten malih kajawi dene Mas Somni Bedul. Adalah sapa ta sing gelem duwe mantu ingkang boten gadah martabat, derajat lan pangkat? Napa mbok menawa siyos dipun jagaken kaliyan Kang Mas Dono perkara? Apa dulu nasib tu sendiri.